Ayo Megaran, monggo. Cantol. Apa Mas? Sik aja. Sik to. Ah. No, rungokno no. Rungokno lagu ngono iki no. Ada Mas Embong Banyuwangi. Aku ora ayo. Ora lagu. Mbuh iki paran. Rasa Asal. guyon sonahan. Kadung-kadung sono wero lare hati. Kirya ati son kirya bisa parek ati demenan ati emong kelangan riko hanggawe iso kedianan embuh iki parang CCTV rasane ati sing kuyan sonan kadung-kadung son terima kasih matur nuwun saya lalu ini yo wah Sun ambianti arane rain nolan bengi kadung son turu larene teko nyimpen ati ngomong sun demen riko tapi lambe sun sing bisa mengo aku tak iso nyoro aku ngomong welas biarin sun sing bisa yo sun ambiati arane rain nolan bengi kadung son turu larene teko ngimpeni Sing sabar ya, Tik. Cek. tapi lambe sun sing bisa Cek. apa watai sun ya ra apa ngomong muas biarin sun sing bisa engko iki parang rasane ati sing kuyan sonahan kadang-kadang somero lare hati demenan Kirian ati sun kirian iso parek di demenan ati emong kelangan riko anggawe iso kedianan son ambianti arane rayo bengi kadung son turu larene teko ati ngomong son demen riko tapi lambe son sing bisa mengo aku tak ison yoro aku ngomong welas biarin son sing bisa malam minggu paling kembali ke laptop kena ngelesean ambi kontrol. longgo biareng yo jarene make anyaran warung pojok aku semua makasih matur nuwun pinggir jalan pesan koyo biasae ketan endok susu anget-anget tuku mas yo piro regiane ketan endok susu tetek son tuku Pasal 19 terima kasih rawipun luar biasa tandok susu enak terima kasih Niken luar biasa matur nuwun juga Rasane. dol ayu Terima kasih. Masih bersama budaya Blambangan matur nuwun Dieng ketan endok susu oi seger rasane
Terima kasih, matur nuwun. nong lesean Yo. bisa longgo biareng sakoncoan belayane jarene make anyaran warung pojok rembang-rembang pinggir jalan Pesan Matur nuwun. biasa Ayo. ketan endok susu anget-anget Terima kasih, matur nuwun, matur nuwun. Mas yo piro regiane Rasa serap ketan bener. endok susu titip sentuku Hei, hei, tandok ha, ha. susu Oslo, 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 hei, hei, ha. Mas Juli Bapersop, diwangi. Mas Juli Bapersop, Mas Juli. ketandok susu enak temenan hak dodol ayu dadi langganan minangkani pamundutanipun nyuwun prahara wis Silakan jogi semua, nyuwun apa iki? Ucat. Ucat silakan itu ucat ya. suwini podo-podo Bos, berarti di sini ya. ngindit lan nyuwun Asik. kopiane pas yo akeh ngerintungi kliwat sabyar uli ison nglakoni Asik. Kaki ati nono uli janji wis diundeli keton hangisan rasakno Kalau saingan dalam lagi, udah tahu. Radu tuh tahu. sing bisa maning dadi siji mergo praharap pasti serta wis padha ngrestui suwi oleh diampingi buka sewarung nikahan mergo agama sing sepadyan wis keliwian semene suwene padha-padha ngendhet lan nyuwun copiane Mas yo akeh kudu nyeritungi keliyan sampeyan Kalau saingan dalam lagi lagi. Kuliah son ngelakoni mung riko nong ati angkaton sempurna tapi Kok yo nglaras? padha paran hangisun Yo. Mula nyoto paran hang nong krengke ati nono uli janji hang wis dipundheli Embong Banyuwangi.